Enjing pikir guru saking astina negeri ingkang boku suwe apro bagusananira sira kalira saka ing dalem iki arep samadani
kadung aning sapu cacing bukir Ngertek babang semira Kena sore teng surya Mekolan gunung Kapusnya kecumbo kumalon Ningke jas tengah ngepeke Kawang ko kadung jajahan Nanging sangat angkiti Sang ngerti kaneka putra Kang anjang saking yati Kandane kang sekar kadung Lawan kembang-kembang manor kang esmuarun Winartano yeceyotan Kajumangan barang-barang marok kusing Kangkung Kelun-kelun mordiko Kami bukato Tahu tak? Sampai lo prajurit pada besok ingkang Ariti turun besok lawan Nogobato Jambo ada medal saking para Gandawi para Gandal moni para Gandawi minangka badhe peragan peperangan satengah margi papak pranggul kalian salah satu tunggaling seco kawak satu kewan iki menika ingkang wujud seleng sergi jam-jam tindak hiro satu sarang para prajurit lawan seleng sergi mau minangka bidal wonten ing palagan peperangan para tamcama para wiyoga para kawula para prajurit kita siap ing baris